Sarating srengenge mbrongot kang swasana kawula sak jagat raya angrantu tibane banyu nanging kang tumiba malah bebendu panasing kahanan hanempuh negara kuna Pancawati wastane rina wengi mung sambikala kawulane kocar kacir tanpa kecukupan sandang pangane Pancawati kecalan katentreman Pancawati kecalan kawibawan Pancawati kecalan pamomong Hangudarit yasra riwut ruwete rawat wawadi wedi lamun kauningan mring sang hambak ngumaladi tan wandi pinardi bloko kacurnan kang hambek juti Kakang Anoman ana apa adiku Yayi? Adiku Yayi sing ndak tresnani Yayi Jaya Anggada. Mapan kebeneran aku bisa sapatemon lan catur netra kelawan jeneng sira Kakang Anoman. Lah banjur karepmu piye Jaya Anggada? Ngene, aku ngerti yen Kakang Senggana kuwi wektu dina iki lagi cinaket kelawan sinuwun Prabu Rama Wijaya. Lah, mula sak mengko Kakang Anoman minangka dadi wakile para prajurit wanara. Aku njaluk marang Kakang Anoman, aku nyuwun marang Kakang Senggana. Muga kaaturna marang sinuwun Prabu Rama Wijaya. Muga kaaturna marang sinuwun Rama Wijaya mbok menawa ta akeh para wanara ingkang padha dadi waranda. Awit saka wengi sing peperangan Sari Kudup Palwaga nalika semono. Perang ing antaraning prajuriting Prabu Dasamuka musuh tanding prajurit Pancawati. Akeh wadyabala wanara sing dadi korban. Akeh randa-randa sing ditinggal kelawan bojone.
Ngono kuwi mbok yo digatekke to Kakang Anoman. Gandeng Jaya Anggada iki rumangsa durung cedhak karo Prabu Rama. Mula aku njaluk tulung karo Kakang Anoman. Aku njaluk tulung. Jaya Anggada njaluk tulung apa sing dadi pesambate para kawula cilik iki kaaturna marang sinuwun Prabu Rama. Akeh warga utawa kawula agung ana ing negara Pancawati kang uripe ana sak ngisore garis kemlaratan. Kuwi mau kabeh kudu dadi kawigatene sinuwun Rama amarga sinuwun Prabu Rama kuwi kang nyekel kemudening Praja Pancawati Kakang Anoman. Yayi Jaya Anggada, bab apa wae sing dadi kandhane si Adi mengko bakal tak aturke marang resaning sinuwun Prabu Rama. Ya mung tak jaluk ya Di. Tak jaluk para kawula padha kanthi linambaran rasa sabar. Ya sabab sinuwun Prabu Rama kuwi ayahane ora mung mikir wong siji ning mikirake para kawula sak praja Pancawati. Upama sing dianggep sinuwun Prabu Rama iki kleru, kemudening praja babar pisan durung antuk asil, iki sing luput ora kok sinuwun Prabu Rama dhewe. Amarga sinuwun Prabu Rama anggone mranata para kawula sak Pancawati iki ora ijen Yayi, ora dhewe. Nanging uga dibiyantu kelawan para sentananing praja liyane. Mula Yayi, weneh ana ngerti marang kawula Pancawati. Tak jaluk aja waton nyalahke marang Prabu Rama Wijaya wae yo Jaya Anggada. Aku ora nyalahke, ning gelem ora gelem sinuwun Prabu Rama kudu tanggung jawab marang nasibe para kawula sak Pancawati Kakang. Yen Prabu Rama maksih durung bisa ngentas panandhanging para kawula, tegese sinuwun Prabu Rama wis ora patut dadi nalendra ana ing negara Pancawati kene. Yen wis pancen Prabu Rama ora bisa mranata negara Pancawati iki, tak jaluk mudhun wae saka peperintahan Praja Pancawati iki. Leren anggone dadi ratu ya, Kang. Lho, mengko dhisik ya, Di. Aja duweni panemu kang kaya mangkono. Yen tembunge si Adi Jaya Anggada iki dirungokke kelawan kawula akeh, malah bisa mbepudhek banyu bening. Kudune Yayi Jaya Anggada yen kepengin nglorot kalenggane sinuwun Rama ora kanthi cara sendal mayang, nanging nganggo cara kang wis disarujuki kelawan para kawula sak Praja Pancawati iki. Nyatane yen sinuwun Rama ora ditresnani karo kawulane, tangeh kelakone bisa dadi ratu nganti ing ripalungguhan iki Yayi. Kakang, Prabu Rama bisa dadi ratu nganti wektu dina iki ora krana ditresnani kelawan para bebrayan agung. Nanging yo awit kamurkane sinuwun Rama dhewe nganti ora gelem diganti. Malah aku krungu kabar yen to Prabu Rama kepengin nglanggengke panguasane ana negara Pancawati iki. Mula saiki entuk ora entuk kursi kanarendran negara Pancawati kudu ditinggal karo Prabu Rama Wijaya ya Kakang. Aja ya Di, aja. Tumindakmu kang kaya mengkene padha karo ngorak-arik marang katentremaning prajamu. Si Adi kuwi uga nayaka praja, uga pejabating negara. Kudune melu njaga marang nasib kawilujenganing bangsa. Aja slendro sing dadi rasamu ya Dimas. Ora idep. Jaya Anggada ora idep. Yen sinuwun Rama ora gelem leren anggone dadi ratu, lakon tak jongkeng palenggane. Wah, yen ngono musuh ora ana liya kejaba mung Anoman. Wah, ketandangan dening Jaya Anggada kowe.
ho pa pet a ho pet pa ho pet ya sweat aduh Bathara Gungkang Ampurwa bumi mugi kaparenga paring pangaksama marang kawula kang tan bisa Yayi Narpati Sugriwa. Kula wonten dawuh sinuwun amiji dhateng kula kang abdipun Sugriwa. Yayi Lesmana. Kula wonten dawuh Kaka Prabu Animbali kang rayi paduka pun Lesmana Widagda. Rumangsa angles kekes rasaning pun Kakang Di. Awit ngawuningani Praja Pancawati dina iki kahanan sing sarwa goreh rongeh kahanan sing mung sarwa ora kebeneran kabukten akeh bencana alam kang silih gumanti durung maneh akeh para sentana Pancawati kang padha dredah munggahe Pancabakah tak ibaratake kaya dene rebut balung kang tanpa sungsum para kawula ing Pancawati siji lan sijine wis ora duweni rasa kapercayan Dimas anane mung Jubriya anane mung Maido Yayi Narpati apa pancen pun Kakang iki wis ora ditresnani kelawan para kawula ing Pancawati yen pancen Rama Wijaya wis ora dadi kekarepaning para kawula ing Pancawati mara gage Yayi Narpati sira wae kang madeg dadi ratu madeg dadi pimpinan madeg dadi nalendra mapan ana Pancawati kene Yayi bumi gunjing langit kelap-kelap katon lergin sanging alis risang maweh gandrung
sabarang katulu weger moyak mahayik saking tias baliwur lumaris handrung nyuwun sewu sinuwun sejatosipun para nayaka ingkang singlar saking kautaman menika namung saperangan alit kemawon tegesipun taksih kathah kawula taksih kathah para nayaka ingkang estu padha dhateng dawuh paduka sinuwun Prabu Rama sinuwun keparenga paduka sinuwun sareh langkung rumiyin dipun leremaken penggalihipun dosinuwun nuwun inggih Koko Prabu nadyan Keng Rayi Lesmana ugi mrihatosaken dhateng lelampahan menika menapa paduka Koko Prabu prayogi mboten enggal angupadi srana kinarya ngusadani reretuning jagat ingkang sinandhang wonten ing Praja Pancawati punika Duh Koko Prabu Yayi Lesmana kula wonten dawuh pun Kakang nalika semana nyumurupi marang kahanan sumengka rasaning pun Kakang banjur tumuju marang sanggar pamujan nyuwun marang ngersaning Gusti kang akarya jagat panjenenganing sun nyuwun pituduh mungguh kudu nganggo dalan apa kareben Pancawati iki bisa pulih tata titi tentrem kerta lan raharja nyatane wis katarima ingkang dadi panyuwuning pun Kakang ketitik ana wangsit kang dumeling ana talinganing pun Kakang wangsit kang dak tampa Praja Pancawati bisa pulih ayem tentrem bali kaya duing nguni lamun to Praja Pancawati tinenggan lan tinunggu dewa sing andum kabahagyan dene dewa kasebut ora ana liya kejaba mung Bathara Ismaya kang wektu dina iki wis anjilma dening Kyai Lurah Semar mula Yayi Lesmana mbok menawa wangsit sing ndak tampa kuwi mau tinemu bener mara sira Yayi Lesmana ndak utus lumawata marang Karang Kadempel Kakang Semar aturana bali marang negara Pancawati murih enggal bali ayem lan tentrem Praja Pancawati iki ya Yayi Lesmana dadi atur-tur miturut anut sumarah mring Gusti dene Sidi Miwang Utama panindak ing praja adil menawi tetela mekaten Duh Koko Prabu Ri paduka kula nyuwun pamit saderengipun kula bidhal wonten Karang Kadempel langkung rumiyin kula nyuwun dipalilah badhe anduta abdi paduka pun Anoman badhe kula kanthi nakyenaken menapa to Kyai Lurah Semar taksih kersa kaboyong wonten ing Praja Pancawati menika namung kula ugi badhe nganti saperangan para wanara ingkang supados mapak pamong agung nenggih kula nismaya Prabu iya tak lilani Yayi Lesmana malah kepara Anoman kang lagi gelut kelawan jaya anggota padha pisahen Yudi padha pisahen kareben ora nambahi petenging swasana Pancawati Lesmana Murdaka nok nggih ngestakaken dawuh Koko Prabu mongko gantining pumawa salami mong awas keling keling ukitaning alam
diwadyaning dumadi supardi mring sasama sada genes bicarane witing lapak sing uga genes Anoman malumpat sampun prapting witing Nagasari mulat mangandhap katingal Anoman apa dening Jayawanggada padha leren ana anggonmu padha gelut ngelingana jeneng sira Anoman lan Jaya Anggada iku isih tunggal bangsa, tunggal basa lan tunggal negara. Yen to nganti kawula Pancawati padha gelut sakarepe dhewe mendah senenge wong sing padha ora seneng nyawang Pancawati iki kahanane tentrem. Mula aja padha nggugu marang kanepsanmu dhewe. Anoman lan Anggada. Nun inggih nyuwun pangapunten Raden. Aradi kalado anggen kula tumindak punika kala wau Raden Lesmana. Semanten ugi kula nyuwun pangapunten Raden. Iya. Anoman lan Jaya Anggada sejatine panjenenganing Sun lan Kakang Prabu Rama iki wis menggalihake kahanane praja Pancawati wektu dina iki. Maneka warna bencana alam kang tumempuh praja Pancawati. Mbok menawa iki minangka dadi pepiling saka Gusti kang nyipta jagat tumrap para kawula sak negara Pancawati klebu jeneng ingsun lan Kaka Prabu Rama Wijaya. Ing kene sira kabeh kudu nengenake ing reh pangibadahmu. Aja nganti gotang nggonmu nindakake apa sing dadi parentahing agama kang wis rinasuk dewi-dewi. Anoman kula wonten dawuh Raden. Manut dawuh pangandikane Kaka Prabu Rama Wijaya. Nalika Prabu Rama manjing ana ing sanggar pamujan semedi maladi hening nyuwun pituduh ana ngersaning Gusti kang nyipta jagat sarana apa kinarya tentreming praja Pancawati iki. Manut pangandikane Kakang Prabu Rama praja Pancawati bisa bali tentrem kaya duke nguni. Lamun ta praja Pancawati iki tinunggon dewa kang andum kabahagian. Ya kuwi ora ana liya kejaba mung pukulun Bathara Ismaya
kayata kang wis sira sumurupi dhewe. Bathara Ismaya wektu dina iki manitis marang anggane Kyai Lurah Semar Badranaya. Mula Anoman enggal budhal marang Karang Kadempel. Saperlu mboyong Sang Pamong Agung Kakang Semar Badranaya kapurih bali ana ing Praja Pancawati Senggana. Menawi tetela makaten kalilan Anoman nyuwun pamit saha tambahing pangestu badhe tumuju wonten ing padukuhan Karang Kadempel Raden Lesmana Widagda. Lelungsen tak bakali Senggana. Muga-muga Praja Pancawati bisa bali tentrem. Satemah arum kang dadi asmane negara Pancawati. Arum gurat mangiler Banjaran Sari. Arum gurat mangiler Banjaran Sari. Arum gurat mangiler Banjaran Sari. Gurat mangiler Banjaran Sari.
Sambeting kandha hanenggih punika ta gumlaring padukuhan Karang Kadempel. Mapan wonten ereng-erenging gunung enggok-enggokane pinager Selaseta. Selaning sinasap pasir jenar cinampur padas linebur. Saben marga ana gapura, nginggiling gapura ana pepetan Garuda ing ngandhap sineratan Bineka Tunggalika. Kanan kiringing gapura katancepan gendera kang awarna gula klapa minangka dadi lambang kamardikaning praja kang ambawahi padukuhan Karang Kadempel. Turut pinggiring margi tinanduran wit turi kang urut runtut sarwa patut sekar turi petak memplak dumawah aning lemah katingal hanjrah lamun sinandra kaya ngulama kang lagi sujud. Sakiwa tengening marga kang katingal mung gumlaring pategalan tuwin pasabinan aja dumeh mung parigogo yen yekti dahat neng semake. Wanci panen katingal kuning gumrining panyayah kencana sinangkling kamarutan alembak lembak yayah ombak ing samudra rop. Semanten ugi pategalan tan wonten ingkang kuciwa katitik jagung puhung ledung-ledung kacang ijo royo-royo lombok terong robyong-robyong uwi gembili sak kendi-kendi. Kanan kiringing Karangkitri kataneman jejampi mawarni-warni maweh asarasaning diri. Mila kaya wis maton empon-empon sumebar mapan saenggon-enggon. Nuju Ari Radite Palguna. Sang Semar Badranaya nedeng nawung sungkawa. Nadyan wis jangkep sanggianing para kawula sak padukuhan bek hambek hamblabar prasasat samudra datanpa tepi. Parandene dumugi sak mangke Sang Semar dereng hamedhar pangandikan. Kedadak ing mangke katingal rawuhipun Nalendra ing pringgondani Prabu Anom Gatotkaca mecah marang sepining swasana. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Nikmal maula wa nikmal nasib. Monggo Ndara. Kok ora ngabari arep rawuh rene lho. Billahil aliyil azim. Gusti Allah sesembahanku. Monggo aturan pinarak kanthi jenak Gus. Yo Kyai Semar. Ora ana daya lingkangku kejaba saking Allah kang aku. Sedulurku aja nganti klin. Mong Gusti Allah sesembahanku rintan lan dalu mong limang wektu kanggo brasta mungkar lan nafsu. Sedulurku aja nganti kliru. Mong Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu mong limang wektu kanggo brasta mungkar lan nafsu.
Gusti Allah sesembahanku ingkang tetulung marang aku ora ana daya linangkung kejaba saking Allah kang maha agung. Sedulurku aja nganti kliru, mung Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu mung 5 wektu kanggo mrasta mungkar lan nafsu. Sedulurku aja nganti kliru, mung Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu mung 5 wektu kanggo mrasta mungkar lan nafsu. Pirata cacahe lintang langit biru sapa kangmu lasi sapa ta kang gawe mehandung sapa ta kang gawe udan hamba ambekanmu ping pira rinten lan dalu durung yen kedhepe netra durung yen kedheping netra ping pira jroning sesawung mbegegek ugek sadulita hemel lae prasasat kejugrukan Wukir Sari kablabaran Samudra Madu dene amung sak pedukuhan Karang Kadempel niki mboten pangling kados rawuhipun Ndara Gatotkaca den Ndara kula sesembahan kula Gus Ndara kula Gatotkaca winantu ing Karaharjan sak rawuh paduka Raden wonten ing Karang Kadempel mriki. Siwa Semar iya tansah pinayungan ing kawidadan nir ing Sambikala prabaku ana ing Karang Kadempel kene. Kewareng aku ngaturake sembah pangabekti marang Siwa Nayantaka. Ampun ngowah-ngowahi adat. Kula niki namung batur. Kula niki namung punakawan, kula niki namung kawula. Paduka menika sesembahan kula, lah kok sampeyan ngaturaken bekti dhateng Kang Abdipun Semar.
Dosa menapa ingkang kula sandang menawi kula nampi bekti saking sampeyan Ndara ing Pringgondani? Siwa Semar pancen kapara nyata. Lenggahe Siwa Nayantaka ana ing padukuhan jejering Punakawan. Nanging saka panyawanging Gatotkaca, Siwa Semar tan prabéda pangejawantahe Sang Hyang Bathara Ismaya ingkang bakal andum kabahagyan marang jagat saisine. Inggih. Mboten usah dipun bacut-bacutaken. Niku nek krungu anak-anak kula ndak do tambah kurang ajar kalih kula. Dipun sekecakaken anggenipun lenggah nggih, Den. Iya Siwa Nayantaka. Kaya wis ora kurang kepenak praptaku ana padukuhan Karang Kadempel kene. Nyuwun sewu Ndara, kang abdi gareng ngaturaken sembah pangabekti kunjuk dhateng Raden Gatotkaca. Nala gareng dak tampa, ora liwat pangestuku tampanana. Nak nuwun inggih, sanget panampi kula andadosaken jejimat paripih. Nyuwun sewu, Den. Kemareng ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk. Iya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi andayanana jejimat. Nyuwun pangapunten Ndara. Kang abdi pun Bagong ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti mugi kunjuk. Iya Bagong pangestuku mara gage ditampani Bagong. Kula pundi dadosa jejimat paripih ngunjuk napa Den, minum napa? Wis ora usah repot-repot sak anane wae Bagong, ora usah dadi repotmu. Anggur merah napa pripun? Ndara Gatot tok ngombenane ngono kuwi. Ndara Gatot ki ratu mbok tawani bangsane ngono kuwi. Mbok padake krusonmu wae, Kong. Nyuwun sewu. Janur Gunung Kadingaren, gajeke kula ora weruh. Prenjake padha ngganter, jagone padha tarung. Lah kok dadi sampeyan sing rawuh wonten Karang Kadempel, Gus? Napa wonten pandangon saking pepundhen Pandhawa? Menapa sampeyan rawuh saking pribadi sampeyan piyambak? Mugi kepareng kababarna. Upami sampeyan rawuh wonten Karang Kadempel dipun utus dening pepundhen Pandhawa ingkang abdi pun Semar ngaturaken kalepatan dosa menapa ingkang kula sandang. Kula mboten badhe silak ning nek rawuh sampeyan badhe maringi ganjaran dhateng Semar terus lelabuhan menapa ingkang sampun kula tindakaken. Menawi kula kepareng nedha ngangklungaken jangga nilingaken karna upamya niki wadi tumraping anak-anak kula, suwawi kula dherekaken manjing wonten saklebeting griya pepanggihan catur netra kaliyan kang abdi pun Semar Badranaya. Pancen kapara nyata Kyai ingkang sepisan praptaning Gatotkaca ana Karang Kadempel yekti tilik marang kawidadaning Siwa Nayantaka lan para Panakawan kabeh. Dene ndungkap angka 2 ana wigati kang bakal tak andharake marang Siwa Nayantaka. Wigatos ingkang pundi? Keperluan menapa, Den? Slindro rasane Gatotkaca. Slindro jiwane tetuka. Praptaku mapan ora ing Karang Kadempel. Sayekti diutus kelawan pepundhen para Pandhawa nanjihake marang Siwa Nayantaka. Awit wis udakara telung candra nganti kelungguhan iki Siwa Nayantaka ora seba mapan ana negara Ngamarta. Apa pancen Siwa Nayantaka bakal merang kampuh jingga tegese ora suwita marang negara Ngamarta? Apa pancen ana pangandikaning para Pandhawa
sing natoni marang rasane Siwanayantaka. Yen to salah siji mau ana sing cocok sarta ana sing gathuk kelawan pangrasane Siwanayantaka, mara paringa dawuh marang Gatotkaca kabeh bakal tak aturake marang pepundhen Pandhawa. Wa Siwanayantaka enggal paringa dawuh. Permara reh mangus wamya ngambrangang kadi karonaning kaswahasening marga Hamalagung risang gandha mastrat maca lengleng lalu mangulati Surya mangrangsang wayah Surya mangrangsang wayah umyus kang amara wayahanto lae nyuwun sewu Den, menawi sampeyan paring pangandikan salah sawijining sing sampeyan ngendikake kala wau, nyuwun pangapunten. Sedaya kala wau mboten wonten sing gathuk kaliyan ati kula. Lah napa sababipun kula kok jarang seba wonten Praja Ngamarta? Awit Semar Suwita, Semar ngabdi dhateng Ngamarta niku dereng kawengku, ngaten. Tegese nek cara basane sakniki, kula niku dereng gadah surat pengesahan, ngaten. Minangka dados abdine para Pandhawa. Dadi kula ngempul bengi niku nggih pocokan, ngaten. Mila kula ora sowan aja ta 3 sasi, setengah taun, gedene setahun, munggahe 10 taun niku kula mboten kawengku dening kewajiban sowan. Merga uripe Semar niku taksih mardika. Pokoke pundi sing riyin ngaten mawon. Banjur besok kapan Siwanayantaka anggone bakal rawuh ana negara Ngamarta. Para Pandhawa tansah angrantu rawuh Siwanayantaka. Mengke riyin. Niki lelakon taksih sinengker dening pangwasaning ndat Kang Murwengdat. Kula nembe manekung dhateng dewa. Semar nembe mahasing asamun kelawan para Jawata. Ampun kleru lho. Ampun kleru leh kula mapake awak kula niku. Nek kleru mengke ndak salah kedaden ngobar jagat saisine. Ning sing wigati mang tunggu kemawon nggih Den. Mangke nek kula pun antuk sasmita sesuk Semar badhe ngabdi teng pundi? Niku anut kalih atine Badranaya Ndara. Lagi colawan sabda ora kang sumewa kekering pasewakan wong kathah samyana harga wonten dwirada mekta
pedhot king wantilan kudu dilara pandehangan tatas titis tetes pangandikaning Kilurah Nayantaka nadyaning cipta tumanduk kelawan Raden Gatotkaca parandene sedaya para kawula sak padukan tintrim tumungkuling kisma midhangetaken sabdaning Sang Pamong Agung Kilurah Semar Badranaya pranyata sinebut pusaka kang bisa kandha jimat kang bisa ngucap rikala semanten gegodhongan tan iba samirana datan lumampah ketadak gedher kawula sak padukuhan samya alok ana wanara kusika seta tegese kethek kang wulese putih mantun minggah ing pendhawi padukuhan Karang Kadempel repepeh pindha sata mungguing petarangan cingak kang samya mulat damel kaget ingkang sami lenggah samya alok he kanca ana daya minggir jaluk dalan he kanca misi pinarak pawon riyin Gus monggo didhahar napa sak wontene monggo Anoman malumpat sampun Prateng widing naga sari mulat mangan dakat tinggal nadya yuga raging anjarah kang puspita harum asiliring samirana mre Sekar kadung ngas gandhanyo